Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para konco-konco jamaah pengaosan kitab hikam ingkang minulya, alhamdulillah kita bertemu dalam suasana yang sangat cerah ini. Semoga pertemuan kita juga membawa barokah, manfaat di dunia maupun di alam akhirat nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kita lanjutakan nomor 82, 5 dari bawah, 6 garis saking andap. Fa innal abda, 6 garis saking andap. Fa innal abda idza qama bihi halun min tilkal ahwali iltaja'a ila rabbi fi izalatihi wa dhahara lahu uzmatu rububiyatihi ay rububiyatuhul azimatu. Fa innal abda mongko sak temene kaula iku idza qamat ari kalane jumeneng bi kelawan abad halun apa sijine tingkah mintil kal ahwali saking mengkono biro-biro tingkah iltaja'a mongko ngungsi sapa abad ila rabbi maring pangeran fi izalati ing dalem ngilangaken hal wa dhahara lan dadi katon lahu kaduwe abad azmatu rububiyati apa keagungane sifat kepengeranane Allah. Ai rububiyatu tegese sifat kepengeranane Allah al-azimatu kang agung. Ai anna lahu tegese sak temene iku kaduwe abet Rabban ana pangeran malikan kang memiliki lahu maring abet yuzilu kang bisa ngilangaken sapa Rabb anu saking abet maing barang koma kang jumeneng apa mabi kelawan abad. Bapak-bapak, ibu-ibu kang kula hormati, fa innal abda idza qama bihi halun min tilkal ahwal iltaja'a ila rabbi fi izalatihi. Manungsa niku lek wis ketimpa, manusia itu kalau tertimpa satu tingkah dari beberapa tingkah di atas, sakit, kecolongan, kemelaratan, kefakiran. Kalau manusia itu sudah tertimpa yang namanya kemelaratan dan seterusnya, itu biasanya mereka itu akan mengungsikan dirinya kepada Allah subhanahu wa ta'ala untuk menghilangkan sesuatu yang menimpa itu tadi. Jadi menungso lek wis kena coba nang Gusti Allah, pamane kecoba ketiban piring pamane. Aja ketiban barang sing gedhe loro. Ketiban piring sakit titik-titik Allah, loro ya Allah. Dia mengucapkan kalimat Allah pada saat terkena musibah, itu tandanya dia menginginkan musibah itu tadi dihilangkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dari kita. Tabrakan, dier, sikile putung Allah. Allah lho, malah eling nang pangeran. Napa maknane eling nang Gusti Allah niku? Maknane eling nang Gusti Allah muni Allah niku awake njaluk supaya lorone sing mergo tabrakan niku cepet diparingi waras. Wong niku gelem njaluk nang Gusti Allah kepingin waras, lek awake mari kena coba sing lara. Lek awake mari kena coba ndak duwe biasa njaluk dikei rezeki. Maling ngrobo nang Gusti Allah, muni Allah. Lho niku berarti ngrobo nang Gusti Allah kangge apa? Kangge njaluk supaya awake niku nang Allah dipun paringi rizki sing kathah, keadaannya bisa berubah dari yang kemarin menjadi yang lebih baik. Dadi sing luwih apik, mboten dadi sing tambah elek. Soale sing iso ngilangno barang-barang sing ngoten niku kan namung Gusti Allah. Lho itulah hikmahnya. Wa dhahara lahu uzmatu rububiyati. Kalau dia sudah mengucapkan kalimat Allah, berarti dia merasakan bahwa dirinya itu sakit dan yang mampu menghilangkan adalah Allah. Al-Zat yang maha besar adalah Allah. Al-Zat yang maha sehat adalah Allah, karena dia selalu dalam keadaan sakit. Akhirnya ngerubuh Gusti Allah. Ngerubuh niku maknane kan berarti sing dirubuh itu luwih kuat. Kono truk
nyenden nang wite tebu ya ajur wite tebune. Lek truk niku nyendene nang wesi. Wite posak goden-goden. Nyenden nang gabes ya penyit gabese. Lek nyenden niku nang sing kuwede. Kalau kita menyandar kepada zat yang maha agung, menyandarlah kepada zat yang maha besar. Lek menyandar kepada zat yang maha besar, maka kuat yang disandari itu. Nyenden nang sing padha remeke. Lah apa nyenden nang sing remek? Ya wis menungso lak ngoten to, Pak. Akale akeh-akeh niku lak ngoten. Golek kanca iku senengan sing sugih ketimbang sing tak duwe. Soale kanca niku lek ndak duwe niku biasae paling utang. Lek sugih iso diutangi dhuwit, iso dijaluki dhuwit, iso dijaluki bantuan. Lho niku koyo modele kita nyenden nang Gusti Allah itu kesadaran kita seperti itu. Ketika kita sakit maka kita mengucapkan kalimat Allah, artinya kita menyandar sepenuhnya datang Gusti Allah. Lek wis menyandar sepenuhnya kepada Allah, kita mengucapkan kalimat Allah, berarti Allah itu tampak dalam diri kita. Tampaknya Allah itu di dalam asarnya Allah, di dalam asarnya ubudiyah yang diletakkan oleh Allah dalam diri kita. Artinya annalahu rabban malikan lahu yuzilu anhu ma qama bi. Lek wis dhek niku ketika terkena musibah mengucapkan kalimat Allah, maka secara tidak disadari dia itu berarti juga menyadari bahwa dia punya Tuhan yang memiliki dia dan segala-galanya, yang secara otomatis dialah yang dapat menghilangkan musibah yang menimpa itu. Ngoten. Walaula dzalika lamono ora ana apa mengkono-mengkono hal iku maujud, lam ya'rif mongko orang kenal sapa abad ing Allah. Lah andai kata nang Allah ndak dikai coba mosok sampean katene nyebut. Andai kata sampean ndak dicoba nang Gusti Allah mosok katene muni Allah. Krana sampean dikai coba, sampean baru mengenal Allah. Dadi fa'uzmatur rububiyyati mongko utawi agunge sifat kepangeranan. Iku innama zaharat angin pastine ngaton apa rububiyah lil ibadi maring pira-pira kaula min warai hijabil ubudiyati saking burine aling-aling sifat kepangeranan. Dadi keagungan Gusti Allah, keagungan sifat ketuhanannya Allah itu bisa tampak kepada seorang hamba tapi dari belakang hijabil ubudiyah. Hijabnya sifat kekaulauan, sifat kemanusiaan. Jadi lek hijab niki ilang, ketok nang kula panjenengan sedaya. Tapi lek ana hijab ya tetep ketok. Sifat azmatur rububiyah niku ketok. Umpama menungso niku bejat pun, menungso niku rusak. Azmatir rububiyah, keagungan sifat ketuhanan itu tetap masih terlihat, cuma ada di belakangnya hijabnya. Kalau hijabnya sudah hilang, maka dia akan mengucapkan kalimat Allah. Jadi lek ana wong kena coba kok muni jancuk, niku bukan berarti sifat keagungannya Allah niku mboten ketok. Coba kesandung. Lek wong wedok biasa muni palan. Itu namanya bukan berarti sifat keagungan Allah itu tidak terlihat kepada kita. Terlihat, cuma dihalangi oleh hijabul ubudiyah. Ada hijab yang berupa sifat kemanusiaan, sifat kehambaan. Akhirnya terhalang tak sampai kepada kita. Walaula dzalika lamono ora ana apa mengkono-mengkono hal iku maujud, lakana moko yaktine ono apa azmatur rububiyah. Lakana moko yaktine ono apa azmatur rububiyah. Batinan iku kang samar, la yauharu kang ora katon apa dzalik apa. Walau la dzalika lamun ora ana apa hal lakana moko yaktine ana apa uzmatur rububiyah ku batinan batin la yadharu kang ora pertelo apa uzmatur rububiyah. Kok andai kata mboten wonten coba, niscaya keagungan sifat Allah itu samar, tidak terlihat kepada kita. Karena kita tertimpa oleh musibah, maka keagungan Allah itu menjadi terlihat oleh kita. Walidha lan krono iki kana batinan la yadharu qala tahu sapa Asyadzili Imam Syadzili wattasa mugi-mugi nyucikaken sapa Syadzili sirrahu ing sirrine Syadzili
Al-ubudiyadu kota samugi nyuciaken sapa Allah sirau ing sirine al-asyadzili utawa ing atine asyadzili. Al-ubudiyatu utawi sifat ngaula utawa sifat ibadah sing dilakoni kaula, ngoten maksude niku. Jauharatun iku suca. Al-harat ha kang ngetokaken ha ing jauharah ar-rububiyatu apa sifat kepengiranan. Fa subhanal latiful khabir, fa subhana mongko maha suci. Sapa al-latifu zat kang welas, al-khabiru tur kang waspada. Mila Imam Asyadzili dawuh, sifat ngaku dadi kaula sing selanjutnya kudu ibadah nang Gusti Allah itu adalah merupakan sebuah permata hati yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hati kita. Dadi lek ndelok teko niki, wong ibadah karo mboten niku Allah sing ngersakno. Allah yang mentakdirkannya. Lek Allah mboten mentakdirkan kita menjadi orang yang ibadah, mboten kira ibadah. Mila saking menika perlu dijaluk. Entar muga kula mbek sampean dadi wong sing atine kebuka, akhire iso ibadah dhateng ngarsane Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kira-kira ngoten sing kula jaluk. Monggo kita lanjutaken. La tutalib rabbaka ay tak tarid alaihi wa tusi adzanna bihi li sababi ta'akhuri matlabika. La tutalib ojo nuntut sira, ojo nuprih sapa sira rabbaka ing pangeran sira ai tak tarid tegese ojo melawani sira alaihi ing atase rabbak wa tusi ulan ngoloaken sira adzanna ing penyono bihi kelawan rabbak li sababi ta'akhuri matlabika krana sebab mundure penuprih sira, krana sebab telati penuprih sira. Aima tegese barang talabeta kang nuprih sirahu ing maminu saking rob batinan iku kang batin kana ana pemah kal khususiyati kaya pira-pira keistimewaan au zahirian utawa kang bangsa zahir kal agradi kaya pira-pira sejo ad-dunyawiyati kang bangsa dunya. Fa idza talabta mongko ari kalane nuprih sira minu saking Allah syai'an ing suwi-wiji walam yusri lan ora nyepetaken sapa Allah laka maring sira al ijabata ing ditrima fala tusik mongko aja ngelekaken sira kabeh bi kelawan Allah dzannaka ing panyono sira. Dawuh niki musannif la tutalib rabbaka ay tak tarid alaihi. Sampean ojo nuntut, ojo demo nang Gusti Allah, ojo menentang nang Gusti Allah krana barang sing sampean jaluk ndak cepet-cepet berhasil. Karena sesuatu yang sampean tuntut saking Gusti Allah mboten berhasil, sampean niku ngresula. Demo nang Gusti Allah, menuntut kepada Allah. Mana? Katanya kalau orang berdoa itu doanya langsung diterima. Saya kok nggak diterima? Aku ndonga mulai sik cilik, apa kekurangan saya? Loh, aku kan sudah banyak minta kepada Allah, tapi aku masih belum diberi. Maka ketika kita minta kepada Allah, tapi apa yang kita minta mboten langsung dikekno, ojo sampai kula kali panjenengan iki suudzon karo Gusti Allah. Ojo sampai ngati-ngati. Hanya karena jadi suudzon kita itu jangan sampai kita suudzon kepada Gusti Allah hanya karena permintaan kita itu terlambat atau lambat untuk diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Aima talab tahu minhu batinan. Barang sing sampean jaluk nang Gusti Allah niku contone ana kalane sing batin kaya pira-pira barang keistimewaan utawa kang rupa zahir kaya pira-pira tujuan donya. Krana tujuan donya ni sampean sing sampean jaluk nang Gusti Allah ndak tang berhasil, ojo sampai ngersula. Ojo sampai nuntut nang Gusti Allah. Aifa idza talabta minhu syai'an walam yusri lakal ijabata fala tusik bihi dzannaka. Lek sampean jaluk sesuatu nang Gusti Allah, terus Allah enggak cepat memberikan sesuatu sing sampean jaluk, ojo sampai suudzon. Kok medit Gusti Allah nang aku ya? Kok sik ndak dikek-keki aku nang Gusti Allah, ojo ngoten. Siji nomor loro wala tutalibhu. Niki kelas rada munggah niki. Wala tutalib lan ojo nuntut sirahu ing Allah bil wafa'i kelawan nuhoni
bidzalika kelawan mengkono-mengkono tolap. Fa innahu mongko sak temene Allah yaf'alu iku nglakoni sapa Allah ma ing barang yasha'u kang ngersakaken sapa Allah ing ma la yus'alu ora kena den takokaken sapa Allah ora kena den takoni sapa Allah amma saking barang yaf'alu kang nglakoni sapa Allah ing emma. Lan sampean njaluk nang Gusti Allah lek nang Allah niku dereng disembadani, sampean jangan meminta kepada Allah agar permintaannya itu diterima. Allahumma ya Rabbana istajib du'aana. Ojo munian ngono. Apa kok ndak oleh muni ngono? Gusti Allah iku wis ngerti. Lan Allah itu enggak iso diatur. Fa innahu yaf'alu ma yasha'u wa la yus'alu amma yaf'alu. Niku Gusti Allah. Allah niku bakal ngelakoni sesuatu sesuai dengan yang dikehendakinya. Dan Allah itu tidak bisa dituntut tentang sesuatu yang dikerjakan oleh Allah. Sampean duwe tangga. Tanggane enak, rezekine lancar, sampean melarat. Akhirnya sampean muni, "Ya apa Gusti? Niku wong tambeng kok didadekno wong sugih, kula sing ahli ibadah kok didadekno wong ndak duwe." Muni ngoten niku ndak oleh. Sebab Allah ini sudah memilih keadaan sampean iku untuk sampean. Dan Allah memilih keadaan tangga sampean iku ya untuk tetangga sampean. Lek sampean kudu njaluk ana ndukur terus, lah iki malih Gusti Allah sing kena atur sampean. Allah niku ndak kena ditakoni. Kalau Allah itu nggak punya jabatan yang harus dipertanggungjawabkan. Lek kula ambek sampean, jangankan kita yang punya jabatan, yang tidak punya jabatan pun besok di akhirat, jabatan donya maksudnya, kita akan dipertanyakan dan dipertanggungjawabkan ada di hadapan Allah Rabbul Izzati. Itu pasti. Lha Gusti Allah mboten. Allah niku nglakoni napa mawon ndak ana sing harus dipertanggungjawabkan oleh Allah. Sak karepe Gusti Allah. Ya apa wis apa jare Gusti Allah. Kula ambek sampean kadene niru ngoten. Lho berarti sampean sing pangeran. Mboten. Jadi Allah itu akan mentakdirkan sesuatu apa jare Gusti Allah. Lah dadi sampean jarene nek riki wala tutolib bil wafa, ojo demo nang Gusti Allah kangge dilaksanakno. Ojo njaluk nemen-nemen karepe nang Gusti Allah supaya donga sampean diterima. Sebab sampean senajan mboten njaluk, Gusti Allah iku wis weruh nang isine ati sampean. Ngoten. Walakin tolib nafsaka, walakin tapine tolib nupriya sira. Nafsaka ing nafsu sira, ing awak sira bitaakhuri adabika sebab karine tata kramane sira ai adami wujudihi tegese ora anane wujude adab haitsu talabta en dalam sekirane njaluk sira minu saking Allah isra'a ijabatika ing nyepetaken oleh sira nyembadani wala yakhfa lan ora samar ma opo barang fidzalika kang tetep ing dalem mengkono tolap min su'il adabi bayane saking olone tata krama. Sampean ojo nuntut nang Gusti Allah krana penjaluke sampean niku telat lambat yang akan diterima ojo, tapi sampean harus menuntut diri sampean. Kenapa doa yang kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala kok terlambat akan diijabahi? Apa permintaan kita itu kok suwe sing kate dikekno nang Gusti Allah? Kita harus menuntut diri kita. Oh iya, pancene awakku iki kurang tata krama. Wong jenenge njaluk dadi kongkon cepetan. Ojo sampe nang Gusti Allah. Wong emis niku lek njaluk, nuwun Pak, nuwun sepisan tok cukup. Mari ngucapno nuwun sepisan kari ngenteni. Terus ing dalam waktu ngenteni niki sing dinteni metu apa ndak sing duwe omah. Lek metu tebane ngeke iya apa ndak? Ngoten tok haknya orang yang meminta itu seperti itu. Dek endi ana critane wong ngemis niku. Nun. Njaluk beras cepetan wae. Iku duduk nun sewu duduk wong ngemis niku jenenge rampok. Lho apa sampean katene ngerampok nang Gusti Allah? Krana apa sing sampean njaluk ndak berhasil? Apa yang sampean kehendaki tidak sukses,
koyok sampean katene ngamuk nang Gusti Allah. Lah ya rampok. Apa sampean katene ngerampok pangeran? Terus sampean katene ngerampok pangeran iku sampean duwe kekuasaan apa? Lek sampean model-model koyok ngoten, berarti sampean harus menuntut diri sampean sendiri bahwa sampean itu pancene kurang tata krama nang Gusti Allah. Artine sampean iku termasuk wong sing ndak tata krama ketika sampean minta dan sampean harus secepatnya dikabuli doanya. Njaluk cepet dikabuli niki jenenge ndak tata krama. Lek wis njaluk dikabuli, ya wis akarepe Allah lah. Sampeyan njaluk tok, kate dikei apa nang Gusti Allah sak kersa, kapan barang iku kate dikekno ya sak karepe Gusti Allah. Oh, kate dikei meneh ya monggo. Dikei sedina sak minggu kas ya monggo. 1 bulan lagi oke, ditunggu aja. Apa 1 tahun? Apa 2 tahun? Apa 10? Apa 40 tahun? Apa akan diberikan nanti kepada anak kita atau cucu kita? Iku ngoten apa jare Allah Subhanahu wa taala. Kula ambek sampean sebagai pengemis, sebagai peminta, pemohon hanya punya hak untuk memohon. Tidak berhak mengatur untuk mencepatkan cairnya sesuatu yang kita mohon. Njaluk nang pangeran, njaluk banter-banteran, len di sampean tak iso, lek njaluk ya alon-alon. Apa jare sing ngekeki? Kapan sing ngekeki niku kate ngekekno sakarepe? Wala yakhfa ma fi dzalika min su'il adabi wala yakhfalan ora samar. Ma apa barang fi dzalika kang tetep ing dalem mengkono-mengkono Isra'ul ijabah. Talabu Israil ijabah min su'il adab saking olone tata krama. Jelas pun lek sampean njaluk nang Gusti Allah kongkon cepet kei niku berarti sampean ndak tata krama nang Gusti Allah. Wis mesti niku. Hasilnya doanya belum pasti, kurang sopannya sudah pasti. Wa aiton mutalabatu kalahu bil ijabati dalilun ala annaka da'auta litujaba. Waduh. Niki tambah luwih dukur maning niki. Nggih, monggo kita paham dengan halus nggih omongan kula niki. Wa aidon lan padha karo suul adab mutalabatuka utawi panuprene sira lahu maring Allah bil ijabati kelawan den sembadani dalilun iku nutuaken ala annahu ing atase sak temene Allah ala annaka ing atase sak temene sira ta'auta iku ndonga sapa sira litujaba trapun ten sembatani sapa sira fi du'aika ing dalem donga sira fayakunu mongko ana apa du'auka tungane sira ana iku li gharadin krana sejo wa hadza utawi iki kaunu du'a lil gharad li gharadin wa hadza utai kaunu du'a li gharadin iku mimma setengah saking barang yaktahu kang nyacataken apa ma fi kamali ubudiyatika ing dalem sampurnane dadi kawulane sira ing dalem sampurnane ibadah sira ngoten dadi kula ambek sampean njaluk nang Gusti Allah supaya donga sampean iku diterima sampean njaluk nang Gusti Allah ya Allah Gusti sampean trima donga kula niki Gusti. Niki cara-cara tata kramane wong donga nggih. Sampean muni ngongkon nrimo dongane nang Gusti Allah niku dalilun ala annaka ta'auta litujaba. Iku nuduhaken bahwa sampean itu berdoa agar diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Lek wis sampean berdoa agar diterima oleh Allah, maka doanya sampean itu berarti ada tujuannya. Kalau doanya sampean itu ada tujuannya, berarti sifat kehambaannya sampean itu sudah ternodai. Wis dak bersih sampean jadi seorang hamba. Kok cara mang dadi pengemis wong dadi pengemis kok ngatur. Iku lak jenenge raja. Wong jadi pemohon kok menentukan waktu dan sesuatu yang diminta, iku kan namanya mengatur. Yang mengatur itu bukan yang meminta, tapi yang punya. Lho lek sing meminta itu yang meminta itu yang mengatur berarti si pengemis, si pendoa, si peminta niku wau mboten tata krama, ngoten.
Berarti sifat ubudiyahnya tidak sempurna. Cacat sifat dadi kaulane. Krana njaluk tapi ngatur. Jenenge njaluk kok ngatur. Lek njaluk ya wis njaluk. Kate dikeki apa? Kapan kate dikekno? Ya apa carane ngekeki? Niku apa jare sing duwe? Ngoten, masyaallah. Kanca-kanca iki kitab hikam niku tambah suwe, tambah alus, tambah suwe, tambah perlu ditelan dengan baik-baik. Ojo sakarepan sampean nang Gusti Allah nggih. Sing ati-ati sing sopan. Nang menungso ya ngoten, sing ati-ati, sing apik. Perasaan kita itu jangan sampai mengedepankan keinginan kita sendiri. Terlebih-lebih kalau keinginan kita ini berbenturan dengan keinginan orang lain. Awas, ngati-ngati. Itu rentan dengan pertengkaran. Rentan dengan ketidaksopanan. Pun, malih. Wa aidon i'tiqaduka wa aidon lan kelawan maning padha karo yaktau fi kamali ubudiyatika. I'tiqaduka utawi oleh sira nikataken. I'tiqaduka utawi oleh sira nikataken anahu ing sak temene Allah iku lam yastajib ora nyembadani sapa Allah laka maring sira iku isaatu adabin olone tata krama lan maning sampean niku Pak lek nekatno bahwa dungane sampean niku ndak diterima berarti sampean niku ndak tata krama. Markane sampean ojo sampe muni aduh lek dongaku ndak diterima. Lho, ndak tata krama sampean muni Gusti Allah. Mosok pangeran katene krungu wong aku muni alon-alon. Lho, ojo mek muni alon-alon, sampean ndak muni lho. Wallahu alimum bidzatis sudur. Allah Maha tahu dengan sedetail-detailnya pada isi hati kita. Apa maneh njaluk? Ndak njaluk niku lho Gusti Allah wis ngerti nang isine hati kula sampean. Makane ojo sampai duwe keyakinan bahwa doa kita enggak akan diterima. Jare sapa donga ndak diterima? Kabeh wong sing gelem ndonga mesti diterima. Jare sing dawuh kala wingi, barang siapa yang diberi rizki, barang siapa yang dilepaskan lesannya oleh Allah untuk berdoa, maka dia lam yuhramil ijabah, pasti diterima. Tidak mungkin akan tidak diterima. Pasti diterima. Niku jare sing pengajian sing kala wingi lak ngoten. Dadi lek sampean duwe keyakinan bahwa ibadah sampean niku ndak diterima nang Gusti Allah, berarti sampean suul adab datang Allah Subhanahu wa taala. Mila mandar muga napa ingkang kula aturaken menika dados sekedhik siraman kangge hati kita, terutama di dalam masalah tata kramane ndonga dhateng ngarsane Gusti Allah, supaya kula mbek sampean niki tidak mempunyai iktikad bahwa ketika kita berdoa maka doa kita tidak diterima karena apa yang kita minta belum diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Namung sakmenten ingkang saged dalem maturake, selamat bekerja, selamat berangkat ke tempat usaha kita masing-masing kangge niat ibadah. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.